Lah ya padha kalau oleh muni. Lah padha ya Mbah ya. Kalau sing tau minyak susu banci kalau muni padha kalau. Mosok to Mbah? Lah sampean minyak nggone sapa? Roh ning ndi? Lho, lah jenengan kula pasang susu mosok nginceng. Nggih, rupane napa? Ayo. Ayo ta. Joget. Yo joget. Bokok jopah nih. Yo. Hey. Hey. Bokok jopah nih.